Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tresno sejati lir ginawa mati karo nguber marang Titis Widawati ngancani nanging ora bisa duweni kali tekaning pati. Mbok sinten to? Nenggih Sang Prabu Dasamuka Sang Prabu Rahwana Raja Nduk Rumuhun Ratu saka Praja Kalengka. Sanadyan bleger buta betah buten nganiaya karana wanita handadekna sruna langsa. Korban nyawa, korban bondo, warga Sentana Praja lan para kawula. Nadyan sok moncat saka raga, rasa tresna Sang Gandayatma ing arca padha nganti alam antara bakal sirna. Oh, padalah. Woi.
Rumah wayut Sang Yaksendra kura rupa mangeses kadi angin pang sempal kaprapal selo-selo kablesat sato lumayu mangungsi kagiat kagudo kang jaga-jaga bumi latalah yo bandaku yo donyaku yo hamalku dhewe ndak sawang ingkang kepareng rawuh ning tawang gantungan kene iki kakangku tunggal sak peguron Narendra Traju Tresna Kakang Bomo Kasura yo Kakang Sinija iya Yayi bener apa kang dadi kandhamu Dasamuka pun kakang ingkang prapta ning papan dunungmu kene lan banget bombong rasaning atiku ing atase sliramu kuwi kondang ratu sing kejem tur dina iki wis abadan sukma parandene kowe isih ngajeni kelawan aku ya Di Kakang Bomo Kasura piye Di nadyan sak elek-eleke Dasamuka aku tetep eling karo sejarah. Aku ngerti karo lakon kang wis kawuri. Kowe tak anggep kakangku merga nalika mbiyen aku dhisik aji Pancasanya dening Resi Subali. Kowe nyelempit ana ing talingane utawa ning kupinge Resi Subali dadi Kakang Bomo luwih dhisik nampa wewarah wujude aji Pancasanya. Coba saka kuwi Kakang. Aku gumun setahun jembleng sak rendeng nyatase kowe kuwi anake mungsuh bebuyutanku ya kuwi Bathara Wisnu dudu Wisnu Pandhak lho lek kliru lho yen Wisnune karo aku cetha lamun to mungsuh aku duwe rasa mangikit-ikit aku duwe rasa srik lawan Wisnu ning jen karo anake karo kowe kok malah dadi dulur aku dhewe iki gumun Kang Yayi Dasamuka piye Kang yen upamane kowe serik karo aku ki banjur nganggo dasar apa nadyan kowe kuwi wong liya nanging wis tak anggap kulit daging sing ndak tresnani lair kandas tekan batin ya Di oh iya Kakang aku ngaturke panuwun Kakang yen anggonmu ngrengkuh kelawan adimu Dasamuka banjur ana wigati apa kowe teka ning papan dunungku ing tawang gantungan kene Yayi Godayatma
Anggonku semengko ngambah ana ing alam antara. Jumujug aneng tawang gantungan kene mung bakal ngabarake kepiye rasamu mapan ana ing kene Dasamuka. Wah, Kakang Setija, Kakang Bomalala Kasura. Ora kaya lelakon dina iki. Ana kene anane mung penandang kahanane ora cetha. Yen papan iki diarani swarga, ning nyatane kok ora. Nanging yen diarani neraka, ning kok rekasane malah bangeti lho, Kang. Yen pancen Kakang Boma tresna karo Dasamuka, kowe duwe rasa asih lawan Dasamuka. Kowe duwe rasa welas marang adimu lanang, aku tulungono, Kakang. Aku tulungono, Kakang Setija. Banjur nulungi karo kowe caraku ki nganggo cara sing kepiye ya, Di? Si Adi kuwi wis abadan sukma, mokal bisa bali urip maneh. Mergo ragamu wis lebur nyawiji karo bumi ya cah bagus. Kakang Setija, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit aku urip nganti saiki wis mati. Sing ndak gayuh, sing ora bakal owah, ora bakal gingsir, ora salin ya kuwi anggenku kepengin lan kumacelu mondong mustikaning jantungku ya kuwi titis Sang Widawati. Kowe mbiyen mesti ngerti karo lakonku, ngalengka dadi mawut, bandaku entek resik. Senopati prajurit ngalengka padha modyar, dulurku modyar kabeh ya merga saka wong wedok, Kang. Lah balik wong wedok ki ya malah ndadekke susah, rugi aku, Kang. Kowe aja dadi wong lanang sing mokondo lho, Yayi. Wah, mokondo barang lho, Kakang. Ngatasi wong lanang ki ya kudu brah-breh nyah-nyoh. Ketok ana wong wedok ayu sithik nyoh, ngoten kudune. Mergo anggonku gendeng, anggonku edan kepayang kelawan Widawati, Kakang. Mula yen Kakang Boma bisa ngrabek aku kelawan titising Widawati, kowe tak anggap dulurku lanang, Kakang. Masanya pranangga winduyat hamun-hamun liraku mampang maletik pancolot putusing siwang ulut oh adikku diadiku Dasamuka, kowe tak kandhani, kowe tak jarwani ya, Di. Wis cetha pratela lamun ta ripalungguhan iki Widawati kuwi manitis marang garwane Paman Arjuna. Ya kuwi Bibi Wara Sembadra. Nuwun sewu ya, Di. Ing atase kahananmu sadurunge penandang kaya mengkene kok malah ngarah sing ora-ora. Kowe iki wis mati, kowe iki nampa siksa saka pangeran kok panggah sing kok gayuh wedokan iki lho, Di. Ndak jaluk kanthi banget aku kudu ndandani pakarti, aja nganti malah ngumbar marang kamurkan. Ketitik kowe bakal ngrusak pagrayu mbubrahke wong omah-omah. Bathari Widawati wis manitis marang Bibi Wara Sembadra kuwi gawar garwane Paman Arjuna. Mbok golek liyane lho, Di. Golek-golek sinden sing jomblo-jomblo kuwi ya ora apa-apa, Di. Wah, nek sinden repot, Kang. Sing gumana musik jroning batinku ora ana liya sapa mung titising Widawati. Yen pancen Widawati ripalungguhan iki nitis marang Wara Sembadra, tetep bakal tak goleki, tetep bakal tak gandrungi, tetep bakal tresnani, Kang. Elinga Widawati manitis marang Sembadra, Sembadra wis dadi garwane Paman Arjuna. Najan kaya ngapa lan kepiye aku ora bakal mundur. Sembadra kuwi wis duwe bojo lho, Di. Kakang Boma Kasura gagah-gagahe wong lanang, ganteng-gantenge wong lanang. Lamun to bisa ngrebut bojone wong kuwi gagah-gagahe wong lanang. Kuwi gagah-gagahe wong lanang tenan.
Kok ijen Joko karo perawan yo umum kuwi kanggo biasa ngono lumrah nadyan Tori Palungguhan iki Sembadra wis diwengku karo Janaka karo Arjuna waton Janaka klimpe mesti tak gendong tak pondong tak colong wara Sembadra. Gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kencanging alis risang mawe gandrung barang kadulu kira moyak mayik adikku Dasamuka yektine tembung muku anggenku nglalekake kelawan kowe mau mung jajaki sepiro kencenge gegayuanmu anggonmu bakal ngarah marang titi sing Widawati. Yo, yen pancen kowe isih gembleng tekadmu bakal ngarah kelawan titis Widawati, Ripalungguhan iki mbok menawa mujudake trontong pepadang tumrape si Adi Dasamuka. Tegese apa tek kaya ngono Kakang? Yayi. Wuruhanana wis sawetara suwe Paman Arjuna kuwi jengkar saka kasatriyan ninggalake kelawan keluarga tan wurunga bibi wara Sembadra ya kesepian lho Di. Tegese ora ana sing ngayomi. Mula iki wektu ingkang prayoga kanggo bradat bibi wara Sembadra men dadi bojomu. Yo matur nuwun Kakang. Yo muga-muga kasembatan yo Di.
Kula putraning sun sira iku wis wanci wisalan jeneng ingkang ya kaline ngareti becik sira ning praja ing aduh Kanjeng Ibu Durga Petari jane sesembahan ing Arcapada prapting delahan sampun sawetawis dangu anggen kula hangantu-antu anggen paduka mandhap saking Kahiwangan Suralaya sowan wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru Duh Kanjeng Ibu anggenipun mintos raya sarta nyuwun pengayoman sarta pambiyantu saking Kanjeng Rama Pukulun supados ingkang putra tunggul Malaya kula pun diwasrani Kanjeng Ibu saged kalampahan anggaduh kanugrahan Gusti ingkang awujud wahyu kala wau kalilan cumadong dawuh Kanjeng Ibu Durga Petari tobat anakku nggih diwasrani duh kawula nuwun wonten tinimbalan iki ngadhawuh duh Kanjeng Ibu aku wis kasembadan sowan ngadhep ana ing ngarasane wong tuamu Hyang Pukulun Bathara Giripati ya mung ngene ya ngger lelakon dina iki beda karo lelakon sing kawuri merga saya besus lan pintere para kawula lan bola-bali niteni patrape para dewa ing Suralaya mula ripalungguhan iki kabeh tumindak lan pakartine para dewa tansah ditropong tansah ditonton diteliti dening sagung para kawula dasih sing tegese ripalungguhan iki wong tuamu ora bisa minangkani apa kang dadi pamotahmu ya ngger Dewasrani ngiring awujud kanugrahan wahyu supaya bisa ndak tampa merga ripalungguhan iki alame wis beda karo kahanane wis salin lho cah Bagus Dewasrani lho lajeng menawi kados mekaten cara menapa ingkang kedah kula tindakaken duh Kanjeng Ibu Durga Petari margi pundi ingkang kedah kula ambah supados kula saged nggendhong kanugrahan wahyu kala wau ora ana dalan sing kudu ndok tindakake lan mbok temoho kejaba lumaku dalan sak mestine jeneng kita kudu bisa mahasing asamun nindakake prihatin puji dikir nyambung rasa kelawan Kang Maha Kuwasa syukur lamun tanggenmu nindakake tapa brata mengko dadi srana jeneng sira antuk wujude kanugrahan wahyu ewadene kok ora kasembadan sapa wae satriya mengko sing nampa wahyu pun ibu sing bakal gora-godha Dewasrani terus suwun Kanjeng Ibu Mret mangsut nari ming kalebu budine kang den bawani wong ning tiasuka dila nggih nadyan kula malang-malang kadi perbatang mentang-mentang kados gendewa menawi Kanjeng Rama Pukulun boten paring pangestu lan sabiyantu dumateng kula tertamtu inggih namung margi menika ingkang badhe kula tindakaken kula badhe manjing telenging wana Tribasara anggayuh kanugrahan nurbating Gusti duh Kanjeng Ibu iya nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye aja nganti pegat ing kaprayitnan sak bisa-bisa upamane ana satriya munggahe ratu ingkang bakal mlebu ning madyaning wana Tribasara ingkang pancen pepancene wahyu mau bakal tumurun ana ing kono mengko ndak jaluk wadyabala saka Tunggul Malaya andhahamu kabeh kudu siaga ing diri sawiga ing gati ya ngger pager pipit aja nganti ana satriya ingkang mlebu ana ing wana Tribasara ngono nggih mboten langkung sendika mangestakaken dawuh do Kanjeng Ibu daya-daya kula pun nyuwun pamit nadyan rambatan pundak sambung obor
Gajah lar singa bareng. Solok lintang bidal dinten samangke duh Kanjeng Ibu. Sing siaga, sing samapta, sing madhep, mantep, sing dadi rasamu ngger. Anakku lanang. Yo, wadya kala tunggul malaya.
Latmara sang Harjana jero benteng kandel alun-alun kawis tinggal gilar baira paringin kurung sakembaran adeg jejeg kaya ngrangusang langit minggah wonten ing pendhapa mencorong mawa teja prasasat kaya pendhapa kang dumadi saka kencana inguni kedaton ing Narendra Yaksa ingkang ajejuluk Prabu Yudakala Kresna ya Prabu Menara Singha kritane Sang Narayana ingkang mangka dadi jagoning dewa amunah satru Maraka satemah ya den jumenengake ratu wonten ing negari Dwaraka ya ing negari Dwarawati kanthi jejuluk Sri Bathara Kresna ya tan Nardana ya Wisnu Murti ya Risang Narayana dasari wis kekundang kaunang-unang lamunta dadi sararane Sang Hyang Bathara Wisnu diwaning kabagyan nampa gelar socaning ratu boring jagat ingkang tetela bisa weh pepadang sarta rahayune sagung tumuwuh pramila ingkang kababar wonten negari Dwarawati anane mung ayem tentrem jenjem permanem kaberbawan dene wasis lan waskitane Sang Naranata Sri Bathara Kresna nedeng dinten pasewakan Sang Nata kepareng miyos ing satinggil Binatrata lenggahing dampar denta ingkang pinalipit ing kencana kahadhep para sentananing praja tinindyan dening Sang Senawati mijil saking lesan pura Hakekasih Raden Setyaki ya Raden Bima Kunting ya Raden Singa Mulangjaya
ya Rasni Mira ya Tambak Yuda ya Yuyudana ing jawi andrawase baning para nayaka jejel rila bencukit lenggahnya tanpa sela awit kathah kang samya hanangkil dereng ngantos sang nata kapareng pangandika dadak ebah kang samya sipa dinereka sang Hyang Brahma ngejawantah nanging den teringaken Kigla tanpa warana Narendra Agung ing Mandura niki Sang Sri Baladewa yaka krasana ya Sang Balarama mangkono Prabu Sri Bathara Kresna kawis tinggal kendhih kumrungsung inggalih kasopanata ing kalbu daya-daya manembrama rawuhnya ing Raka Mandura Gya ing acara lenggah mangkono Gya kawijil pangandika mecah dumateng sepine kang swasana dahap Sritinolo renggane pori ning kupit mandra kini nyoto prames wari mengapi pon dhuwureng
Rata sang katon Rakanata sang katon Iwang Suksma adilinuwih muga paring pepayung mring kahiwanan ingsun satemah ambabar pepadinganing jagat sawegung. Kawula nuwun sewu Kaka Prabu, Kaka Prabu Mandura ingkang katemben rawuh kalilan ingkang rayi Ndarawati ngaturaken pasegahan panakrami pambagi sarta sungkem pangabekti kunjuk dumateng Kaka Prabu ing Mandura nggih Kaka Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungkara. Ya kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati. Banget panarimaku dene semono sekadarman sarta pakurmatan ingkang ndok paringake marang pun Kakang Dasare. Anggonku sepa wilujeng niskala niring sambikala ora liwat. Salam taklimku wae kunjuk ana ngarsamu. Yayi Prabu Danaradana. Kawula nuning nggih Kaka Prabu. Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih. Kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing Jajara meketing Wardaya muah merah daging kahiwanan. Paring pangestu saking paduka njeng Kaka Prabu Mandura mboten langkung. Monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi merdikaning penggalih. Duh Kaka Prabu Mandura. Matur nuwun Yayi Kresna. Pangrasa ora kurang prayoga anggonku maraseba ning ngarsane adiku lanang ing Ndarawati. Kaka Prabu bingaing manah kula prasasat kajugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Padu. Deneri palungguhan samangke paduka Kaka Prabu kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Dwarawati. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun dene ingkang angka kalih mokal menawi paduka rawuh wonten ing Dwaraka tanpa wonten bab ingkang badhe kadhawuhaken Kaka Prabu. Pramila saking menika bebasan anyidam rujak ing Cempaluk cumengklengen daya-daya kepengin wreh jatining gati. Yen tetela keni winedaring akathah kalilan ingkang rayi ngangklungaken jangga niringaken karna nyadong rumentahing sabdatama paduka Kaka Prabu ing Mandura. Andrah ingkang puspita arup kasiliring samirana mamrih sekar gadong ngas gandanyo maweh raras renanding driya
Yayi Prabu Ndarawati sepisan anggonku sowan ana ing Praja Ndarawati mung ngendahake apa kang dadi dawe utusane Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sok sapa menungsa sing gelem nyambung marang talining paseduluran, talining kekadangan mongko kinantenan utawa linambaran rasa katresnan ing kono bakal dijembarake rejekine dipanjangake yuswane mula ya kanthi pangeran dawe utusane Gusti kuwi mau banjur pun Kakang Ripalungguhan iki nglonggarake wektu seba ana ing Praja Dwaraka. Lah dene wigatining ingkang angka 2 wis cetha pratela lamun to Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi kuwi duweni putra utawa kagungan putra sing cacahe ana 3. Sepisan Baladewa Yakakrasana angka 2 Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, dene ingkang angka 3 ya kuwi Sembadra utawa Sri Bratajaya. Yen kahananipun Kakang lan Siadi babar pisan ora ana ndak gagas mergo kabeh wis tumata, kabeh becik Kakang Baladewa apa dene Yayi Kresna, dasaripun Kakang ya wis dadi ratu. Nadyan to kudu nglintir palenggahane Kanjeng Rama, paribasane kuwi mung warisan. Nampa warisane wong tuwa wujude negara Mandura elek-elek Baladewa ya wis dadi ratu. Uripku ya wis ora kurang sawiji apa, aku wis mulya Yayi. Duh, nuwun nggih kok Prabu. Banjur angka 2 Yayi Prabu Ndarawati ya semono uga jumeneng nata. Mongko opor bebek cukup awake dhewek ngono lho. Ora gantungake, ora njagakake marang warisane tinggalane wong tuwa ketitik. Anggenmu mbiyen munah satrumurka ya kuwi Prabu Menara Singa utawa Prabu Yudakala Kresna satemah Siadi diwisuda dening para dewa kajumenengake nata kaangkat derajat kamulyanmu mongko dadi ratu ana ing negara Dwarawati. Tur wis kondhang kaunang-unang lamun to Yayi Kresna kuwi pangeja wantahe Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan. Mongko dadi socaning rat obor ing jagat Baladewa Kresna wis ora kurang sawiji apa. Ning Ripalungguhan iki tak pikir rina wengi ora ana liya kejaba adimu wadon Si Bratajaya utawa Wara Sembadra Kresna. Yunadyan Sembadra ki dipalakrama kelawan lananging jagat lan curing Madyapada. Wong lanang ngelem marang kadigdayane, wong wedok ngelem marang kebagusane. Jarene sing do ngandel baguse iki lair tekan batin. Ora ana liya ya kuwi satriya Madukara Panengah Pandhawa ingkang nama Raden Janaka. Ning mestine Yayi Kresna lak ya ngerti, aku ora maido Janaka kae wong ganteng, kae wong kondang, kae wong sekti. Ning Yayi Kresna lak ya ora bakal pangling lamun to Janaka ki senengane rabi ngono lho. Ya kae wong sekti aku ngerti Yayi, ning mongko adikku Bratajara kuwi dadi bojone Janaka. Wis yen diitung paribasan bojone Panengah Pandhawa ki nganti Ripalungguhan iki wis pira lak kowe malah ora apal to? Bojone Janaka itungen. Ning ngendi nggon ngendi papan desa ngendi wae mesti ana bojone Janaka, ana anake Janaka. Lupute loro kuwi mau mesti ana tilas demenane Janaka Kresna. Lah kanthi wewaton kuwi ayo kowe ndak tak giring. Kowe tak giring tak kanthi ngrasakake upamane Yayi Kresna dadi Sembadra ngono kuwi. Kira-kira atimu piye, Kresna? Upamane lho,
upamane Yayi Kresna ki dadi Sembadra. Yayi Kresna dadi Wara Sembadra, dadi bojone Janaka sing diwayuh 17 ngono kuwi kira-kira atimu piye Jajal? Rasakno Kresna. Lan mestine Yayi Prabu Ndarawati isih kelingan nalika muda tumaruna, isih rekoso mbiyen jaman ana ing Widara Kandhang. Dayomi dening Bapa Demang Sagopa kelawan Ibu Sagopi, piye to patrape piye to tumindake Sri Bratajaya anggene rina wengi mung manut karo wong tuwa. Anggene rina wengi ngestokke dawuhe karo kakange, gaweane mung umbah-umbah, resik-resik, isah-isah. Ngono kuwi saben dinane Kresna. Tur anggene tuwajup pangideping cipta anggene pasrah sumarah sumendhe manembah lawan Gusti. Rina wengi ora nate kendhat kuwi sing ditindakake dening Wara Sembadra. Ning nyatane bareng rabi ya ora maido wong sak donya mesti mangalembana. Sing jenenge Janaka ki le bagus le kliwat ukur, kowe iki Janaka ngono. Jare sing do ngandel ning nadyan to upamane Bratajaya duwe bojo wong sing baguse kliwat ukur ngono kuwi, yen rina wengi mung ditinggal rabi, kira-kira adimu ki nelongso apa ora Kresna? Mula aku tau matur marang Yayi Kresna, lamun to wong ganteng iki mangan ati tak kandhani. Wong ganteng iki ya mangan ati. Bratajaya ki rumangsaku awake saya kuru, praupane ki saya pucet, ing atase bocah sing urung sepira umure, parandene tak sawang kok kaya wong tuwek ngono lho. Rada tobrut saiki yen tak sawang. Mergo apa mesti ngendem pikire? Apa adimu kae kena kencing manis? Mboten kok Prabu. Lah iya. Sing dadi batine mula aku mesake kelawan adimu Bratajaya. Nadyan to yen ditakoni karo wong kowe kuwi kena apa? Kula mboten menapa-napa, kula ikhlas lahir batin ning nyatane atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jenenge gunung dhuwur iso diunggahi, segara jero kena dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti Kresna. Manut panemumu piye Yayi? Lho. Yen ngono nuwun sewu Prabu. Manut wiwarenging Weda Suci tiyang wayuh nuwun sewu, tiyang wayuh utawi Yayi Kakung ingkang palakrama kliwat saking setunggal menika mboten dosa kok Prabu. Lah dalah kok ngono ki piye? Mboten dosa. Kula baleni. Kalian Janaka nanging wewarenging Weda Suci kados mekaten. Lah kowe lak ya ora iso ngrasakake to. Kaya apa remuke batine adimu Bratajaya? Kaya apa sedhe ngrasane si Bratajaya ditinggal rabi terus karo Janaka? Setyaki, kula nonton wonten tinimbalan Koko Prabu. Jajal kowe matura udu panemu Yayi. Nuwun inggih. Menawi kula matur wonten lepating atur kula Diagung Pangaksama. Nuwun sewu Koko Prabu ing Mandura. Ya, matura. Nggih menawi badhe bedah negara Ngastina. Dudu kuwi sing tak rembug ki wayuh babakan wayuh kok bedah negara Ngastina to Setyaki. Sajakipun nggih menika kula menika kurang kopi. Bangeten. Gus dudu kuwi Setyaki. Magepokan kelawan Kakang Mandura matur wong rabi kliwat saka siji utawa wayuh yen kanggone Setyaki upamane Setyaki dadi Bratajaya dadi Wara Sembadra kira-kira rasamu piye Yayi? Pangraos kula nggih biasa. Lho, Setyaki wonten dawuh Kang Prabu. Kowe kok ngucap ngono kuwi nganggo dasar apa? Nuwun sewu. Kula inggih gadah wewaton jumbuh kalian pangendikanipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Ndarawati bilih. Tiyang wayuh menika mboten dosa ning syaratipun kedah adil.
bab adil menika pancen rekoso sanget bojo siji wae dereng kantenan menawi adil apa maneh bojo kliwat saka siji mila yen kanggone Setyaki bojo menika setunggal kemawon perkara bebojoan pirang-pirang menika mboten napa-napa wolah Setyaki kowe iki aja celometan Setyaki Koko Prabu Mandura oh wonten dawuh Kresna piye Yayi nuwun sewu menawi mawi petangan cara gojekan nggih. Nuwun sewu, menapa to sebabipun tiyang jaler menika kok dipun lilani dening agami utawa dening Weda Suci menika anggarwa wujudipun putri kliwat saking setunggal menika menawi mengo dumateng sejarah Gusti menika lak nitahake wujudipun menungso ingkang cacahipun kalih. Ya, loro nenggih Sang Adam kalian Sang Hawa kakung kalian putri lan anggenipun bebrayan Sang Adam kalian Sang Hawa kala wau menika nurunaken putra lan putri ingkang lairipun menika racakipun Dampit Koko Prabu tegese kembar jaler estri nika Dampit satemah ing jaman semanten menika gunggung utawi jumlahipun tiyang jaler lan estri menika sejatosipun meh sami ning karana jaman semanten menika kathah dumados peperangan mongko tiyang perang duka menika rebutan panguwasa utawi siar agama menika ingkang maju perang menika lak racakipun mesti piyayi kakung to iya mesti wong lanang Kresna tiyang perang menika lupute lara ya mesti mati Kresna lha nggih satemah jaman semanten menika kathah tiyang jaler ingkang pejah wasana jumlahipun tiyang jaler kalian tiyang putri ngantos dinten samangke menika menawi dipun etung menika kathah tiyang estrinipun dados menawi ngantos tiyang jaler menika mangke mala krami putri namung setunggal nuwun sewu niki mangke wong wedok niki mangke turah-turah Koko Prabu mesakaken piye to gunggung kumule iki piye Kresna Tyaki, melek Tyaki. Nok nggih wonten tinimbalan Koko Prabu jluntrungna iki. Nggih nuwun sewu. Gunggungipun nalika jaman semanten awit Sang Adam menika tiyang jaler kalian pawestri menika lak sami. Ya, meh padha Tyaki. Lah nggih ning karana dumados peperangan mongko tiyang jaler menika kathah ingkang maju perang. Wong perang menika lupute lara ya mesti mati. Aku wis ngerti. Lah semanten kathah piyai jaler utawa piyai jalu ingkang pejah. Dinten samangke menawi dipun etang jumlahipun wong lanang kalian wong wadon menika kathah tiyang wadon. Dados menika tiyang jaler. Upami rabi kok mung siji niki mangke wedoke turah mesake. Mesakaken Koko Prabu. Para begenten menika nasibipun kados pundi? Lah dalah Kresna. Setan kuwi ora. Kowe kok tekan begenten iki lho. Lah nggih menika nggih dipun perhatiaken masakake. Sapa ora ana sing goleke wis ngrumati anak siji. Butuh tuku skincare, butuh tuku napa? Nek mboten kerja ngono arep kerja apa Prabu? Wah. Yen ngono wong lanang yen gelem nyanyi kuwi ya halal Setyaki. Ya mboten ya dosa. Oh, kaya ngono ya Setyaki. Koko Prabu aku mesake kelawan awake adimu kae iki saya kuru Kresna nuwun sewu ampun ngaten ingkang nyawang kalian ingkang lampahi menika raosipun benten lho tegese piye tek kaya ngono Kresna nuwun sewu Koko Prabu menawi kula lan paduka Koko Prabu Mandura menika ningali dumateng Bratajaya mesti ternyo mesti prihatin ning ingkang lampahi Bratajaya menika dereng kantenan kados mekaten. Nyatane awake saya kuru lho Kresna. Kula ngertos Bratajaya sariranipun saya kuru menika mboten kok mikir nanging pancen melu tapa brata, melu prihatin. Sak lebeting Arjuna menika nindakaken semedi utawi nyuwun kalih purbane Hyang Agung. Nuwun sewu, kula suwun Koko Prabu sampun gampil mastekaken dumateng tiyang sanes. Ngukur karo wong liya nganggo ukurane dhewe paduka ngagem busana trepipun ingkang ngagem nggih paduka piyambak dereng kantenan menawi busana paduka menika dipun agem kalian Bratajaya menika pas menika dereng kantenan pramila saking menika kusik Kresna kusik
aku ngaturake witing klapa sak lugune. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu Dakara wis sesasi iki Bratajaya ditinggal lunga karo Janaka. Murca tanpa pepoyan, kabare ora pamit karo keluarga lan para Pandhawa padha bingung. Upamane lunga monggo, golek nugraha monggo. Bakal memayu wahyuning bawana ya monggo. Netepi jiwa kasatriyan ning mbok ya pamitan karo keluarga. Tegese nguwongke karo anak bojo karo keluarga ora kok lunga plencing tanpa pamit kaya ngono kuwi Kresna. Pramana reh manguswa myung ambrengeng kadi karunaning kaswasihaning marga memalatkum Risang Kondo asrat mojo leng-leng ramyaning kang sasongko kumenyar mangrenggara wae ngapure mangken tanpa siring kawula nuwun sewu ampit pasang Kalimantabe tinebana ing tulak manudu mawahing tawang-tawang Dewaji nyuwun pangapunten menawi sowan kula lemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wuwus sowan ingkang tanpa piniji ninggaling tata krampi langkung rumiyin kula pun sitija ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Dewaji jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya ya anak kula nanggere Bumana Rakasura banget panarimaku dene semono anggonmu sung pakurmatan marang panjenengan ingsun ora liwat pangestuku maragake Tampanana Bumana Rakasura Gurawalan kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi ndadosaken jimating gesang kula Kanjeng Wamandura kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Wamandura ya ya anak lanang Bumana Rakasura wis ndak tampa gawe bombonging rasa le ora liwat pangestune wong tuwa maragake Tampanana Bama nuwun inggih anggen kula mundi mugi ndadosaken jimating gesang kula Sitija kula non wonten tinimbalan katon sumengka pangawak Bajra Sigra kang mawa gita semune gembol wigati yen pancen ana bab wigati kang bakal ndak aturake maragake Wedarna ingkang kanthi tetela nggih cah bagus
Wah, inggih. Nuwun sewu. Yektosipun wale-wale menapa kejawi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka angka kalih. Nadyan to kula menika paribasan namung narendra saudon saurupan nanging tiyang sak jagat menika sami pirsa, sami nyatet, sami nulis bilih boma menika atmajanipun Narendra Ageng ing Ndarawati yuk Prabu Sri Bathara Kresna. Pramila kanthi menika kula anggadhahi tekad, anggadhahi niat greget satemah gumregut sak saged-saged kula nderek ngaromaken dumateng asma paduka Kanjeng Rama. Aja nganti dadi anak mengko ora bisa nulat-nulada nyonto dumadining lelabetan lan darmanipun tiyang sepuh. Lah gandeng ceneng kalih lelampahan menika nuwun sewu. Sowan kula menika namung badhe nyuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing panjurung panyengkuyung Pak Sabiyantu marang paduka Kanjeng Rama Dewaji. Atur punika. Mboten dangu malih Janaka badhe Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu katentreman ingkang badhe tumedhak wonten ing wana Tribasara. Lah nuwun sewu kanthi wewaton ingkang kados mekaten menika kula nyuwun tambahing pangestu, nyuwun tambahing panjurung panyengkuyung duh Kanjeng Rama. Nyuwun dipun sebul donga saking paduka ingkang kula suwun mugi-mugi boma saged kasembadan nggaduh kanugrahan wahyu menika duh Kanjeng Rama. Rire salto palwana ting ranu tresing karasaning sundening kanyut manis lingira Gusti ing buma Narakasura wonten dawuh Kanjeng Rama pun Rama banget condong lan rumaja nglawan tekad sarta niatmu anggenmu bakal anggayuh kanugrahan mung ngene ya nggih. Ingsun mung bakal mundhut presa anggenmu nggayuh nugraha kepengin ngrangkul nurbuating Gusti sing ndok tuju kuwi apa lan iki mengko sakwise kowe nampa wahyu pamriye meh kepiye Buma. Nyuwun pangapunten duh Kanjeng Rama jumbuh kaliyan atur kula ing ngajeng kula kepengin ngrarumaken asma paduka mangke menawi kasembadan Buma menika nggayuh kanugrahan satemah wahyu menika tetunggalan kalian kula. Tegesipun tiyang sak jagat badhe ngalembana dumateng kula kae lho anake Ratu Ndarawati, kae lho anake Kresna. Nyatane ora nunggak semi karo wong tuane bisa antuk wahyu. Wah tegese Buma kae anak Anung Anindita, kae satriya ratu ingkang bener-bener tuwajuh manembahi marang Gusti, gelem prihatin, gelem sesirih, dasare disebul donga karo wong tuane. Gunggung kumpule kepiye? Supados tiyang sak jagat menika ngalembana dumateng kula saged ngaromaken asma paduka. Lah dalah yen kowe golek wahyu mung golek panglembana saka wong cilik, kowe ora bakal bisa entuk wahyu wiwit kuncung nganti gelung Buma. Tatkala Narpa Kresna yen tan tulusa hanyakrare Resiwara cahane sota ing aduh Dewaji semenipun menapa dene paduka malah ngendhoni dumateng tekad kula nyeklek dumateng gregeting manah kula duh Kanjeng Rama. Buma Narakasura wong gayuh wahyu, wong gayuh nugraha kuwi kudu linambaran tulusing ati, ikhlasing batin. Yen kowe golek wahyu niatmu mung bakal golek pangalembana, tan wurunga kowe budal nganti bali mengko, aja kok manunggal nyedak wae wahyu ora bakal gelem. Sing apik sing becik wong golek wahyu upamane besok entuk wahyu kanugrahan, wahyu kuwi mau ora dienggo mikolahake diri pribadi, ora nggih umuk, ora nggih semongah sesongaran. Iki lho Buma nampa wahyu, yen niatmu ngono kuwi ora bakal kowe entuk wahyu. Wahyu umpamane bisa ndok regem,
kuwi sing becik sramakno mungguing bebrayan agung sumbangno marang wong cilik. Merga sing jenenge Wahyu kuwi sabdatama wisi ing Gusti gaibing pangeran ingkang tumanjane bakal bisa dadi srana rahayune sagung tumuwuh. Ora mung rahayune diri pribadi, kowe mlebu ana alas Tribasara, yen niatmu mung arep pamer golek pangalembana, yen kowe nganti iso entuk wahyu, wong tuamu iki welehno. Ning yen ndok barengi karo ikhlasing rasa tulusing batin, gedene kadarman marang para kawula dasih, mbok menawa kowe bakal entuk wahyu nggih Cah Bagus. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Yen pancen aturipun Kanjeng Rama kados mekaten, kula bakal estokaken, kula bakal manjing wonten sajroning alang Tribasara. Nyuwun tambahing pangestu panjurung Kanjeng Rama ya sing prayitna lair batin kang dadi rasamu nggih Cah Bagus. Lu tambahin pangestu ya tak pangestoni le Cah Bagus. Wah ladalah Kresna. Nggih wonten dawuh kok Prabu. Janjane tembungmu alus. Sing ndok dawuhke marang Bama mau ki ya nek cara rasa mau ki janjane ya sengkring lho. Kowe mecut karo rasane Bama Narakasura. Perkawis Bama anggenipun ngraosaken lan nanggapi dumateng atur kula monggo. Nanging kasunyatanipun kados mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu. Sakwuse Bama ndok wejang ndok sangoni nganggo ngelmu iki mau supaya wong golek wahyu kudu ikhlas lahir batin. Mengko kira-kira udakara jam 3 kurang seprapat esuk Bama entuk wahyu apa ora? Kula mboten saged matur Koko Prabu. Lah kok ora bisa matur ki piye? Nuwun sewu menika dados gaibing pangeran kabeh kuwi saka dalang lho Koko Prabu. Alah. Nanging Siadi menika dados gaibing pangeran. Nanging Siadi iki sodaning rat oboring jagat titising Bathara Wisnu. Jare sing do krungu, jare ngerti sadurunge winarah. Nanging siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat 5 donya menika sanes panguwasaning Kresna nanging kapurba dening Gusti ingkang Maha Kuwasa kok Prabu Ladalah. Ngomong ngene Kresna, menungso lumrah ora bakal ngerti klebate lelakon iki mengko piye, mung gandeng awakmu ki titising Bathara Wisnu, titising Sang Hyang Suman diwaning kabagyan. Ingkang pono awas paningale wegik saliring reh. Pangestine bisa mbatang bisa wangsul lan lakon iki mengko piye? Kira-kira Bama iso nampa wahyu apa ora? Merga panjenenganmu ki wis sinebut Sri Bathara Kresna. Tembung ki tegese Siadi prasasat kaya dewa awas paningale. Kresna ki tegese ireng wiwit saka kulit daging getih tekan balung sungsum. Nuwun sewu. Jero-jero nggih ireng. Ya ireng kabeh to sedaya iki. Nakno nggih. Yen ayam ki ayam cemani, yen Setya ki Setya Indra Kila tegese mumpuni ing saliring reh bisa mengko dadi srana usada. Yen jenengmu Bathara Kresna tek ra ngerti ki engko wahyu sing nampa sapa. Nuwun sewu aja jeneng Kresna, jenengmu ki gentinen karo Kasan ngono lho. Aja nganggo Kresna. Sapa sing nampa Kresna? Kula mboten saged matur. Wis. Bama kira-kira nampa apa ora? Ning menawi pambatang kula niki lepat, kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Ora bakal kleru wong jare kowe iki titising Sang Hyang Wisnu, Kowe ngerti sadurunge winarah. Tertamtu saged lepat amargi kula menika jalma sawanta. Terus Bama mangke gagal nggayo wahyu Koko Prabu. Lah dalah ngono kok jare wong tua anak polah bapa kepradah pret. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Yen wong tua polah anake tambah Koko Prabu. Gosek aja. Lho nuwun sewu. Sak menika mboten ngangge kawas kitan.
Mboten ngangge pramana sejati tiyang pados wahyu menika kanugrahan menika mboten saged dadakan kok Prabu. Kula tak nyuwun prisa dumateng Koko Prabu Mandura. Nalika kapan Boma niku poso, nalika kapan Boma niku prihatin, nalika kapan Boma menika sesirih, mboten nate Boma menika nyedak kalian pangeran, mboten nate Boma menika srawung kalian panembah. Kok samangke badhe gayuh wahyu menika langka tur sanget Koko Prabu. Kejawi saking menika wahyu menika sifatipun menika suci sanes menungsane sing milih nanging wahyune sing wenang nemtokake nanging wonten paribasan wis ngene wae Kresna ora perlu ngrembug paribasan mung nyatane ora entuk wahyu ya wis balik ning Bratajaya. Dina iki antarane Baladewa kelawan Yayi Kresna beda panemu. Yen kanggoku Bratajaya remuk batine yen kanggone Kresna Bratajaya ki tetep ayem tentrem. Nggih mbuktekke jane rasane Bratajaya ki kepiye? Ayo Siadi tak gandeng tanganmu tengen budal ning Madukara ketemu karo Sembadra. Kira-kira sejatine rasane adimu kae piye Yayi? Nanging nuwun sewu kok Prabu ora usah selak. Dina iki kudu bareng karo aku. Men diuntapke para wadyabala kabeh gabung Ndarawati karo Mandura ben budalan ngono kuwi lho. Dadi siji. Nokno nggih kok Prabu nggih. Nggih, mboten langkung ngestokaken dawuh ning monggo kula dherekaken manjing ing kedaton kok Prabu. Perlune ngopo Kresna? Pesta Raja Kembul Bujana wah suka tinemu mburi. Ndak dina winangsulan ciptaning driya mung enggal ketemu kelawan adikku Bratajaya ora perlu dahar, ora perlu mangan. Mangano ya ora enak, ngombe ora seger, aku ki mikir karo adikku. Lamun to durung kasembatan ketemu kelawan adikku wadon ya kuwi Wara Sembadra. Kowe apa tegel mangan Kresna? Yen tetelo kados mangkaten langkung rumiyin kula nyuwun pamit manjing kedaton. Pamit kalian ingkang rayi. Oh iya ndak lilani yen kaya ngono. Sisan gawe pun Kakang tak melu saka ing satinggil Binaturata. Mranata wadyabala supaya siaga ing diri sawega ing gati anggene miring pun Kakang kelawan Siadi. Hormat kelawan Baladewa lan Kresna anggene jengkar mring Madukara ngono Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu Setyaki. Kula non wonten tinimbalan. Bubarno kang padha gantung seba ingsun kundur angedaton manjing sanggar pamujan meminta marang Sih nugrahaning pangeran kanthi asesanti muga-muga dadi srana mulyane keluarga lan para kawula. Inggih prastawa pangandika paduka kalilan aku ampit madal pasilan.